Allahu Rabbi. Oh.
Hasan Bandar. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allah ya Rabbi salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Terima kasih.
Oh.
tepuk tangan buat Ponorogo. Majelis Gandrung Nabi pertama kali di Ponorogo niki nggih. Wis masyaallah semangate ajib. Jenengan dalu punika kula kepengin pulang dari majelis kali Gandrung Nabi punya kenang-kenangan. Minimal-minimale nopo? Jenengan balik suarane kudu serah. Siap nggih? Dadi wan Andre kata karo Kanjeng Nabi laporan, aku pernah sholawatan karo Gandrung Nabi teng Aka Farma nganti suara kuntek. Gue memuji baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kan rodok pantes ngoten nggih? Wis siap? Sing buanter nggih? Wis pokoke balik sing mburi. Halo halo. Semangat nggih. Urip ora sing mburi. Urip pokoke dalu punika niat ingsun suaraku nggo Kanjeng Nabi. Urusane kula kathah ya Rasulullah, pokoke tak titipke jenengan kabeh ngoten mawon nggih. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik ala ala alih. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah al-kawi sultanu al-wadih burhanu al-mabsuti fil wujudi karamuhu wa ihsanu. Sallallahu ala mashanu خلق الخلق الهكمة وضع عليها إلمة وبسط لهم من فائض المنة ما جرت به في أقداره الكسمة أرسل إليهم أشرف خلقه وأجل عبيده رحمة تعلقت إرادة الأزلية بخلق هذا العبد المحبوب فانتشرت آثار شرفه في عوالم الشهادة والغيوب فما جل هذا المن الذي تكرم به المنان وما أعظم هذا الفضل الذي برز من حضرة الإنسان سورة كاملة ظهرت في أجل محمود فتعذرت بوجود أكناف الوجود وطرزت برد العوالم بدراز تجري صلى وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وبارك على اللهم صل وسلم وبارك على وعلى آله تجلى الحق في عالم قدسه الواسع تجلى انقضى بانتشار فضله في القريب والشاشع صلى الله عليه وسلم الحق الذي لا تنازل افراده بتعداد ولا يمل تكراره بكثره ترداد حيث ابرز من عالم الامكان صورة هذا الإنسان صلى الله عليه ليتشرف بوجود ثقلا وتنتثر أسراره في الأكوان فما من سر تصل به قلب منيب إلا من سوابق فضل الله على هذا الحبيب من قلبي أصاب
ذلك الفضل من الله. فتبارك الله من إله كريم بشرتنا آياته في الذكر الحكيم ببشارة. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فمن فاجأت هذه البشارة وتلقاها بقلب سليم فقد هدي إلى صراط مستقيم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على وعلى بحبك وبريء دار
أثمن نبوسي خدامك ومريدك يجدع الحزن I'm
Tiro kanggo basa tata tiro
Masya Allah malam ini. Lanjut. Rencananya jenengan sampai jam pinten? Subuh. Sengene Pak Polisi. Allah. Niki mau kula sangu kudung loro. Iki engko muga-muga petruk. Niki suwukane suwukan grobogan. Ki Ageng Tarub niku bojone Ayu. Nggih to? Nah, iki engko suwukane suwukan grobogan, muga-muga sing nggo niki engko wajahe langsung Ayu. Nggih. Apa meneh sing urung payu rabi? Insyaallah gawa niki langsung ditakoke wong lanang 10. Rebutan memperebutkan dirimu. Nggih. Wes pokoke olah-olah iki kok tak deloki nek kena lanang muga-muga niki mangke nggo calon bojone ngoten nggih. Kok nyatane jenengan wis dibojo kekno anake. Kok ana tanggane ora payu-payu rabi silei kudunge niki. Ayo, mun entuk tasbih. Dereng. Mun entuk duit. Jeruk-jeruk. Anggur. Dereng kabeh. Allahu Akbar. Tapi saya bahagia nggih. Seneng Kanjeng Nabi kabeh niki. Eh, sing mburi seneng kali Kanjeng Nabi. Sing seneng Kanjeng Nabi jajal tangan loro diangkat dhuwur. Dunge. Jenengan manggon peteng-peteng malaikat tetep ro. Nek kula tangleti jenengan seneng Kanjeng Nabi, ora ngangkat tangan, jenengan ora kecatet malaikat aja nyalahke aku. Nggih? Kae-kae ngisor-ngisor barang kae, pokoke nek jenengan ora melu ngangkat tangan, malaikat ora nyatet jenengan aja nyalahke aku. Nggih? Yuk, sedaya seneng kali Kanjeng Nabi nggih. Yuk, sing seneng karo Kanjeng Nabi. Gose. Tangan loro diangkat dhuwur. Iki engko muga-muga kecekel wong sing bahagia. Dhuwur. Aja engko heman tangan ngangkat kok ngene iki apa? Nom-noman kok ngring-ngring ngene lho. Dhuwur ngene lho. Ha. Ha. Dhuwur. Ya Rasulullah, sedaya sing ngangkat tangan niki seneng karo panjenengan ya Rasulullah. Para kiai jenengan sekseni linggih mawon mesake sing mburi ora ketok. Tangan diangkat sing dhuwur, tetep linggih. Ya. Wis pokoke entekno suarane. Dunke. Serempak kula kepengin pasukane Kanjeng Nabi sing semangat, nggih. Sing seneng karo Kanjeng Nabi, tangan loro diangkat dhuwur. Ya Rasulullah, jenengan sekseni para kiai sing angkat tangan niki seneng karo Kanjeng Nabi. Dene ke orang angkat tangan mungkin senenge karo demit. Dhuwur. Sedaya sing angkat tangan ya Rasulullah kepengin jenengan syafaati. Najan kita sing angkat tangan niki kathah dosa ya Rasulullah. Tetep kula ngeyel sedaya sing angkat tangan kepengin jenengan gandeng tangane mejak mlebu surga ya Rasulullah. Purun diangkat sing dhuwur ngene iki mertanggung Kanjeng Nabi nggo iman yo aja didunke pas medun malaikat pas moto jenengan ora katut yo dhuwur yo bareng-bareng kanan alah butre aku ndene kanane jenengan rene lho padake kancane rono kabeh kono ndi kidul ya kiri kanan kiri kanan kiri tengah kiri salah alah kudu ngabang banem tengah kiri ya salah neh tengah kanan kiri tengah turunkan. Pun kemringet dereng. Berarti awak jenengan wis sehat. Imane jenengan wis sehat, buktine jenengan direwangi lungguh kaya ngoten iki
kumpul para kiai-kiai kanggo maca selawat. Nggih. Imane jenengan wis sehat, awake jenengan yo sehat. Nggo bonus ora trimo sehat tok, yo ayu, yo bagus. Tambah meneh siji meneh. Dompet jenengan yo sehat. Purun. Iki mun ndonga-ku yo padha karo Mbah Wali. Muga-muga dadi sugih sing tok dhuwit. Ora oleh. Ya wis pokoke tak deloki sing semangat baleni. Ayo sedaya sing hadir, sing kepengin tangane digandeng Kanjeng Nabi. Kose. Tangan loro diangkat dhuwur. Aja mbok dun nggih sebelum selesai syair gembira nggih. Sallu ala Nabi Muhammad. Muhammadun Nabi. Napa wedok ro? Heh? Wong wedok kabeh. Sing lanang paringi wong lanang wong wedok. Baleni, wedok apa wedok? Lanang apa lanang? Suarane mlempem ya wedok kabeh ya. Bismillah. Muga-muga
Iki lanang apa wedok? Wedok meneh. Bosok mesake lanang. Iki nek kepengin tuku ya engko nang ngene GNK Store. Niki kudrudung gandrung Nabi. Abis kadung ditangisi. Ya. Kai pui kai pui. Tunggapang. Ya wes. Penjeningan merinya tak kai saya kata lo. Kiki wong wedok nih. Pai wong wedok kemenangan. Yes pokoknya ngalah gih. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Lanjut badan. Pengen kau sidah napa? Eh. Ra re ra re ra. Apal wong ini? Ra re ra re ra. Sing kumbak ya. Sallu ala Nabi Muhammad.
وموضوع لقت به هذه الذرة المكنونة والجوهرة المصونة والكون كله يصبح ويمسي في سرور وابتهاج لشرك هذا السراج العيون متشوفة إلى بروزه متشوقة إلى التقاط جواهر كنوزه قريش نطقت فصيح العبارة معلنة بكمال البشارة وما من حامل حملت في ذلك العام إلا أتت في حملها بغلام من بركات وسعادة هذا الإمام متضمخة بعطر الفرح بملاقاة أشرف البريات وبروزه من عالم الخفاء إلى عالم الظهور بعد تنقله في البطون والدور صلى الله عليه وسلم في الوجود بهجة التكريم وبسط في العالم الكبير مائدة التشريف والتعظيم ببروز هذا البشر الكريم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله صلوا على النبي محمد Dulurku Ponorogo duwe handphone enggak? Gadah handphone. Ayo lampu dimatikan, sing duwe handphone flash dinyalakan. Ayo, nah lampu dimatikan. Sing duwe handphone flash dinyalakan. Ndi guys, sebelah kana. Sing gelem ngembake flashe muga-muga pikirane tambah padang. Atine tambah padang. Duwe handphone kok nggo heman ngembake flashe tak dongakno sendale ilang siji. Ayo trimo ngembake flash kok yo nggo heman HP niki lho. Ayo. Ayo. Ayo kabeh ndi kabeh? Sebelah mburi. Pun kabeh. Sebelah kanan. Halo. KP. Diangkat sing dhuwur. Ki sing ngarep kok lolok-lolok ngopo? Duwe handphone apa ora? Tuasan ganteng-ganteng nanti handphone jebulane pantesan jomblo terus. Ayo diangkat sing dhuwur. صلى على النبي محمد صلى الله على محمد صلى الله عليه صلوات الله
Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim, Sunan Ampel. Nabi Muhammad. Niki sebelum kita mahalul qiyam dilanjut kapan-kapan malih nggih. Pohon persiapan mahalul qiyam, satu, jangan berdiri sebelum yang di panggung para kiai-kiai kita, para sesepuh-sesepuh kita berdiri. Nggih. Dan jangan berdiri sebelum jenengan periksa barang-barang bawaan. Handphone, dompete, kontake dijaga yang baik. Mengke pas mahalul qiyam, niki sing wedok kumpul kancane sing wedok. Sing lanang kumpul kancane sing lanang. Mengke sekirane kok ada yang mencurigakan jenengan sikut mawon, ngeten nggih. Dulur-dulur sing gawa bendera jenengan tetep di pasukan paling belakang. Keranten mengke jenengan nek maju kancane gak ketok. Ngoten nggih. Setuju kabeh? Pun berkemas, ora usah ngomong dhewe, minyak wangi ini dipakai. Halo-halo.
Gadah minyak wangi rak? Minyak wangi ini dipakai terusan sing duwe banyu tutupnya dibuka, yang punya air tutupnya dibuka, semua hajat-hajat kita ikulah posisi hajat-hajat awake dhewe dalupun iku titipke mbek Kanjeng Nabi, ben hajat panjenengan ditandatangani Kanjeng Nabi, distempel Kanjeng Nabi, dikabulkan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi فحين قربا وانوت هذا الحبيب أعلنت السماوات والأرضون ومن فيهن بالترحيب وأمطار الجود الإلهي على الوجود تسيج وألسنة الملائكة بالتبشير للعالمين دعي سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر والقدرة كشف عن جناء هذا المستور ليبرز نوره كاملا في عالم الزور نورا فانك كل نور صلى الله عليه يا من أتم الله عليه النعمة من خواص الأمة ينظر عند وديه أمة تأنيسا لجنابها المسعود ومشاركة لها في هذا السمات الممدود صلى الله عليه سيدة مريم وسيدة آسيا ومعكما من الحور العين من قسم الله له من الشرف في القسمة الوافية صلى الله عليه رتب الله على حضوره وجود هذا المولود فانفلق شمع الكمال من النور عن عمود وبارز الحامد المحمود مذعنا لله بالتعظيم.